paket. Melu takon wa. Ngobor welut. Ume warmat di. Ngobor welut. Warmat. Ngobor welut. Ume warmat. Iya, ngobor welut. Oh, olen di. Ana. Oh, ato. Iya. Warmat. Warmat ato. Welut, olakeh. Olakeh, oh, welut iya, gue. Iya. Ume warmat, warmat penting. Warmat capa. Warmat. Warmat capa. Warmat kejenek. Warmat take oh. Iya, warmat ngene blok ngene jare blok ngene prek ye. Kenal. Warmat ake. Duh, ngomong karo wong ngamuk ki ora bener man. Warmat, warmat. Oh, iya. Iya, ngerti. Ngerti. Iya. Oleh ake ya, ulute. Oh iya wis. Iya wis. Matur suwun. Warmat. Kamera budekan mas, ngunyung budek. Suka ngunyung budek. Campuran ini kita buring, gua takon orang elemen uang budek sebulan. Melu takon. Takon apa? Ume warmat nanti. Warmat desa nanti gue. Warmat desa kejenek. RT pira? RT papat. RW? Cici. Cici. Iya. RT papat RW cici. Nengkene warmat ana loro. Loro. Iya. Blok kene warmat, blok kene jare wis perak nyong iya. Iya ana loro. Sing ume madep ngalor, apa madep idul? Waduh, kowe ora paham ya. Telepon di bae, engko kesasar lu bareng sampean. Mat, mat. Halo, Mat. Ki omah mat depe ngendi kon, Mat? Madepe ya ngalor. Iya, iya, ya wes, suwun, Mat. Yo. Madep ngalor, madep ngalor. Iya. Sing ngarepe ana kembange apa ora? Waduh, iya. Kenapa ne? Kembang. Kembang. Iya. Kembang apa kowe gayane? Takon di situ kembang apa? Aduh, ana kembange apa ora maksude kowe takoni di situ. Halo, Mat. Iya, kita takon maning, Mat. Ancer-ancernya ngarep mau anak kembang ya, Mat? Iya, kembang. Iya, iya. Ya, wes. Ana, Mas, kembangnya. Nah, gue kembangnya kembang mawar apa kembang apa? Waduh, ora takon mami. Ya, ora bisa ngomong anak komik. Telepon di set, menan. Lu bareng, sasar lu bareng sampean. Takon kembang. Kembang apa, Miki, jare? Anak kembangnya kembang apa? Kembang mawar apa kembang apa? Halo, Mat. Iya. Takon maning, Mat. Pi, patokannya apa ngarepmu main majare ana kembange? Kembang mawar apa kembang apa sih, Mat? Kembang boreh maning kok ana. Iya. Oh iya, wes. Kembang mawar. Kembang mawar. Iya. Nah, kowe mawar sing warna abang apa sing warna putih? Pas ora takon maning mikirnya. Takon maning bae, temenan. Mawar. Langsung kan nyasar-nyasar uang. Mawar abang, mawar putih. Mat, mat angel teman kon, Mat. Halo, ya, Mat. Kau mawar mawar apa, Mat? Mawar abang apa mawar putih? Mawar putih, iya, iya. Ya, wis. Laka maning mawaren, kon warnane. Putih gel. Ya, wis. Ya, wis, iya, iya. Putih, Mas. Putih. Iya. Oh, karo nyong wis ngerti ke berarti. Sapan di omahe? Kowe tau papane nyong? Waduh, papane sampean anake. Iya. Papane nang omah. Nang omah, nang omah. Nang omah. Oh iya. Kuwe omahe. Oh, nang buri. Iya. Nggih nang buri. Iya. Prak. Kuwe sing buri ten iki. Oh iya, nyong. Iya, iya, iya. Awas, oh. Tumblek kowe. Mat, ke paket teh, Mat? Paket, paket apa? Paket COD.
Sing pesen sapa nyar pesen paket. Sing pesen Mas Warmat. Warmat. Iya wis ki, nyowis kesel tampane Warmat bener ya. Si kesel. Iya. Paket ora. Iya kuwe pakete sampean alamat wis bener, ora nyasar. Si pimen. Iya. Bisa-bisa nang pean. Iya wis kuwe aja dibuka dingin no. Bayar dingin, bayar. Nyong wis kesel wis atis. Iya. Wong ngerti. Iya wis. Suwun, Mat. Ngomat tak foto dingin, Mat. Nanti foto. Iya. Action yang. Action no. Waduh, gaya dingin. Wes, enggak. Ngomat. Ngomat. Iya. Iya wes, Mat. Oke. Iya wes ya. Iya. Swilit kayak ya. Nah cetak buka paket apa mangsa? Ini sih pesen-pesen ora. Buka dingin. Wah. Taneng undangan ngaji nih tangga nih ya. Lu paket. Jebulin ke undangan ngaji. Tangga perek maning tangga nih gel.